Sinuwun Darawati. Ada sinuwun Baladewa Wilujeng Den. Ya Bagong wis tak tampa. Ndak salah padha maca udrasa, tangisan ki padha napa? Sinuwun kados pundi lelapanipun bapak kula. Wong tuamu napa? Kakene Semar dibeta tiyang. Sing gawa sapa? Niki wae Ndara Janaka kali ate sengkuni dugi ngriki. Niku terus kakekne digawa medang wingking. Kakekne boten pamit kakale kula. Iki pripun Ndara? Wis. Aja tak oleh nunang wah sing boten nangis mawon dipun kelangan wong tuwa. Lha iki pripun? Ya, mengko dhisik, mengko tak toto. Wong tuamu ora apa-apa. Mboten napa-napa pripun wong kali sengkuni ngoten kok mboten urung ajeng dipateni. Margi sadurunge niki nggih enten sing cetha sing matur, nek basa ya basa, nek ngoko ya ngoko. Nggih saderengipun Ndara Janaka rawuh niki wau Prabu sapa terus mau Prabu Baranjana. Wah, Prabu Baranjana Nalendra saking pamendika Timbul Jaya. Timbul Jaya Dengkul Manjelok saking Timbul Kaunan niku ajeng mados tumbale kakekne niku. Yen ngono wong tuane wis digawa Nyai Arjuna. Nggih, mboten urung kangge tumbal enten Mestina sinuwun. Ah, iya Yai. Ingati mati seperti itu ya Yai. Iki ngapa ta Yai? Panjenengan sinuwun panjenengan pintukane aku. Mbok iki sabar kemawon kok ngendika kok ling bengok. Wah, aku gitu ya ngono iki. Awake dhewe kalah dhisik lawan Janaka Sara Sengkuni. Inggih, namung sampun kuwatos. Taksih wonten merginipun kangge srana mangsulaken Kakang Nayantaka. Jarane piye? Mawa jare kula. Dina iki Janaka wis nggawa Semar. Kowe trima apa ora upanane bapakmu dipateni dening Lomono? Wah, boten trima. Kula boten trima. Ora trima. Mbok sing ngesan to, Bang. Ala soyang. Nek pancen kowe padha ora trima, kowe nang ngastina, Lomono petokno. Wani apa ora? Wah, boten wani. Pawau kula pidat supaya timbul kewanenmu, ayo tak dandani. Punapa paduka pangling menika apa ana kawan kala wau.
kuwi cara-cara mau inggih astagfirullahaladzim kabeh iki mung ana sanggangan maune rupane wis ora bejaji kok bareng do nganggo lurik kok wah nganggo lurik terus ora tuku dhewe waduh oleh peni men nolo gareng nuwun kula Petro lho wonten dawuh Bagong kula katamu gegeden itu juru meloter jadi pengitani no wis tak suwelok ya aku dandan sapingan iki fotonen jero mangsane gue gak cepet ayune wandamu elek ngono gandeng wis padha nganggo sandangan kowe padha salina jeneng sama para nami kula sinten nala gareng kowe tak wenehi jeneng Bambang Cakrawangsa Bambang Cakrawangsa iya Petro kowe jenengmu Bambang Cakrayuda lha Cakrayuda lah kula Cakra sinten kowe golek jeneng dhewe Cakra jiya malah ketoprak apik Cakra jiya wis kowe padha mangkat nyang Praja Mestina nganggo dalan apa mangsa Budawa bakune bisa ketemu karo Lumana nyuwun pangestu tak yo padumani kula kawan kentonging Paluapindo wangsiting kakung karagam hanjrah sabdaning sapa Guru asaura sapono paneh rahino Komanggat konsumi Wetan soroting haruno lirene praning sarira nalika mangke sigra bidal Bambang Cakrawangsa Cakrayuda Cipta nyalo prateng nagari Ngastina arsa metukaken dhateng Sang Resi Lumana minta wangsul ing Sang Ismaya
Nadyan to lumampah lintang ingkang keting ada kejering awan-awan tumawa manglung kekayon kaya-kaya sung sasmita lampun wis meh gagat bangun injing lawa kalong saliweran rebut gancang disuruh panggari anjirih kawanan ing semune Arblaku sebelum sak ninggiring gunung maruta midhet angesisi saged dumadi yayah hanggukah saisining bawana Panjenengan kapingkang sami dijalri praja Ngastina Gendya kang nyuwus ing mangkitan kaya kang madyane kaliwangan ngalang-alang gumitir. Katingal hanya kuwung prabaning ilang padha weteng. Ramyang jagat wetan moyo-moyo kiblat dilen dudu soroting surya candra ndarum ilang kartika ana padhang dudu padhang ing rima ana peteng dudu peteng ing wengi
ingkang sumunung cahyaning kayuwangan ngalang-alang tumitir. Nadyan to kathah kayuwangan kaya Tanjung Salaka Manik Gandharata Muntara Segara Swarga Dharma. Nanging batang kadhing kayuwangan ngalang-alang tumitir. Ingkang nganggani madyaning kayuwangan inggih menika warnani dewa dewaning para dewa ingkang sampun ngancik tataran luhur sinebat Sang Hyang Wenang. Nalika mangke nuju pinarak ing Palengkarna madyaning Bali Paparyawarta murid Prabane ngasorake marang Sarating Srengenge. Natulung Sang Hyang Padhawenang kanampi marang suwaning Sang Mayangkara. Perpepeh pindhasata minggah krama. Tebih ngawit cerak rinangetake kaya enggal ginanmu lan Hyang Padhawenang. Wis nyemarak nang ringga murda Sang Mayangkara manembah pepadaning Sang Hyang Padhawenang. Mangkono wijiling sabda ingkang dereng kawiyos lisan saking Sang Hyang Padhawenang tumanduk marang Sang Mayangkara. Ya telangending kalang yuang gelar pantamun cara pinton derek kegonan.
Apa Brahmani pawana barengkan Mutiara Heres Yamarani Lokro Prani Pagar Tunjungnya Panten Muntapin bening Gapura Majawi Yuan Surya katon mujwala Ulun mas padhaake wayah ulun Mayangkara ingkang sowan marang kayiwangan ngalang-alang gumitir. Nggih, Mayangkara winantu Karaharjan sowan kita marang ing ngarsa ulun. Kawula inggih Hyang Padha Pukulun. Dhateng kadhat kateja kalingga mruda sing pana kraminipun paduka Hyang Padha Pukulun. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap pandhanipun paduka Hyang Padha Pukulun. Ya nggih, Mayangkara wis ulun tampa banget ing panarima ulun, kita ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun. Pangestu ulun tampanana. Kajadong tangan kekalih kapundi mugi dadosa jimat parimpe paring pangestunipun paduka Hyang Padha Pukulun. Ana wigati apa nggih Mayangkara jeneng kita marak mring kayiwangan ngalang-alang kumitir. Aduh Pukulun menawi kula munjukaken legetaning manah praksasat seganten sinarman boten wonten ginanipun karana paduka Pukulun boten badhe kekilapan dhateng legetaning manah hamba. Ya pancen kapara nyata nggih ulun wis nyumuruh nggih wigatine kita marake ngarsa ulun. Jeneng kita mung bakal maneges lelakoning Nayantaka kang wektu iki kaboyong marang Praja Ngastina. Kawula nuwun inggih nggih Mayangkara Ismaya ingkang kaboyong marang Praja Ngastina sak temeni malah kanggo srana enggal sirnaning angkara saka ing muka bumi. Awit wektu iki para Kurawa katone padha lena ing kaprayitnan. Katitik kena digawe dolanan lawan sawijining pandhita kang jare bakal nggayuh marang kabecikan. Nanging kang saknyatane iku mung bakal ngelar kamurkan kanthi nganggo kedhok sipating pandhita. Monggo wis dadi kewajibaning Ismaya kang kewajibane mayuhayu jagat memuya titah ngarcapada kang mangkono nggih Mayangkara. Jeneng kita ora perlu nguwatirake marang lelakoning Ismaya kang wektu iki ana ing Praja Ngastina.
Baline semaya marang karang kadempel besok ambarengi marang enggal sudaning angkara murka kang gumelar ana ning Madyapada. Ngelingi menawa Ismaya pinangka dadi lambang pamonging kabeh bebrayan agung lan uga kena kanggo lambang wujuding kawula. Angkaraning jagat ora bakal bisa sirna lamun pamong lan kawulane tanpa manunggal melu budidaya sirnaning angkara murka. Mekaten pekulun Mayangkara iya. Ya mung kita kuluk Mayangkara ulun ngengetake jeneng kita aja sumengko pangawak bajra nyuwun mati. Mung sabab lho anggon kita sawetara urip ana ing Madyapada. Monggo nyatane kita kuluk Mayangkara maksih garepe jejibahan. Manut surasaning jangka kang wis ulun inguk yekti tembe sira kuluk Mayangkara maksih kawawa momong marang turun darah Pandhawa. Lan ngerti ya nggir. Lamun kita kuluk iku isih tinitahake mongko kepengin ninggal nggih pati. Bisa mutu pati yekti ora bakal bisa ngerti marga kang sejati anggon kita bakal suwana ngersane ngayunan sabab pancen durung winanci temeka pati. Mongko akeh nggih gegambaran wong kang mati durung winanci yekti bakal sasar lakune. Mula becik kita kuluk ngentenono wahyaning mangsa kala ing tembe Gusti lamun wis marengake kita marang ing ngersane ngayunan. Wondene kita Mayangkara kepengin bakal nyumurupi sukma-sukma kang sasar uga nampa pidana. Kita ulun wenangake hanginguk mungguh papaning pasiksan. Kanthi kita mengko nyumurupi marang papan pasiksan kena kanggo ngrimpang anggon kita kepengin bakal sumengko nyuwun mati. Mriku jangkan sing langit kelap-kelap katon. Lerjen sanging sang mawek gandrung ngaturaken panuwun kepareng paduka kula nang nglilakaken kula kagawan nyumrepi dhateng papaning pasiksan. Mara nggir Mayangkara enggal sira mrepekana papaning papan pasiksan sumurupana mungguh sukma-sukma kang padha nampa pidana. Sabab saka sasar tumindake nuninggih pangestu paduka ingkang kula suwun pekulun. Ya nggih Mayangkara. Ya mung piweling ulun marang kita kuluk Mayangkara. Jroning kita nyumurupi marang papan pasiksan ora kena cilik sesambat mesakake gedhe kuwi bakal nulungi. Awit yen nganti kita sesambat mesakake lan gedhene bakal nulungi yekti malah bakal kesalapan marang rusaking sukma kang sasar iku mau. Kawula nepon wingi ngestokaken dawuh pekulun. Mayangkara sareng kula dumugi papan pasiksan menika kula nyemrepi wonten sukmaning wanita ingkang akemul dahana sesambat karo lan parandene boten wonten ingkang mitulungi menika sukmanipun menapa pukulun uruhanana ya nggih iku sukmaning wong wadon ingkang kemul dahana. Dheweke ngunduh ing pakarti sabab nalika dheweke isih urip ana Ngarcapada isih kenya
durung ana kang mengku garwa nanging wis duwe putra. Saka banget anggone wirang ing pengajap anak kang lagi kalairake mau disirnakake aja nganti nyumurupi lelakon kang kurang prayoga si jabang bayi prapteng leno saka banget nggone ngenes ngrasakake tumindake wanita kang wis bareng lairake tanpa bapa mau sumusul tumekaning pati ngancik ngalam pati dheweke kepengin supaya bisa ketemu lawan anake kang mentas disirnakake nalika nguni nanging ibarat murucut saka ing gendongan luput saka kudangan sabab anak mau ora nulungi marang biyunge kang sumusul mati sabab wis beda papane mula dheweke ngundhuh uruping pakarti bareng kepekaning pati kemul geni kang kaya mengkono iku wis terklawan tumindak eduk nalika urip ana Ngaracapada mula kena kanggo pepeling marang sakabehing wanita kang ana ing Ngaracapada kang durung padha palakrama aja gampang anyapu mareget tumrap mutiara kang den darbeki awit yen to nganti dheweke gampang angguka lawanging gedhong kencana mongko ora ana kang nanggung lelakone ing kono margane bakal ngunduh pidananing pangeran nune inggih Begulut mula kang mengkono nggih aja nganti kita darbira 11 lawan gedene mitulungi mundhak mengko kita bakal nampa pidana sapa Gusti Kang Akarya Jagat besok kapan mentasing penandang wanita mau mung ngenteni wahyaning mangsa kala wis tutupna laku meneh nggih Mayangkara Mayangkara menika kula nyemropi malih wonten sukmaning tiyang jaler nanging teka namung lenggah tanpa saged nglawat padaranipun teka ageng meh setengah gunung netranipun kados tiyang ingkang badhe ngajal menika sukmanipun menapa Begulut sumurupa nggih Mayangkara sukmane wong lanang kang sira sumurupe iku biyen kebak dedesan nalika urip ana Ngaracapada demen memangan dudu darbeke senengane ngrayah darbeke ngriyan numpuk bondo kang kurang prawira mula kang mengkono digambarake bareng tumekaning pati semono gedhening pagarane iku kebak pangan kang ora kalal kebak pangan kang ora sah mula nganti ora bisa nglawat wis ben dheweke ngunduh ing pakarti inggih Begulut mula kena kanggo piwulang marang titah Marcapada yen ana dum-duman kudu sing adil ya nggih. Aja nganti milik barang kang melok kesusu malah mung sabakas selak muluk. Monggo mundhak kurang prayoga. Awit sipating pangan kang ora sah monggo dipangan sajak sak kepenake. Besok yen wis mati ngunduh uruping pangkarti kaya kang kita sumurupe iku. Wis tutupna laku munggir Mayangkara
mesake temen sukmane wong wadon iki. Raine rusak. Awake teko mili nanah kaya mengkono. Bocah wadon jeneng kita kok manggi penandang kaya mengkono. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun tulung dhateng Paduka Kisana kepatungan tas penandang kula menika nggih Kisana. Kula sampun ngrumaosi kelepatan kula. Sampun ngrumaosi dhateng dosa kula Kisana. Kowe nganti manggi penandang kaya mengkono kuwi jaman uripmu tumindak kepriye? Batuk tobat pekewet kula badhe matur. Kula mau saya kelepatan kula. Kula menika rumiyin gadah semah. Namung semah kula wis wonten dalem amargi makarya. Ketingalipun semah kula boten menggalihaken dhateng kula. Boten saged maringi dhateng boga batos kula. Inggih bares kures bloko suta rumiyin kula nglebetaken tiyang jaler sanes. Panjenenganipun semah kula menika mboten nguningani dhateng lekas kula piyambak inggih mboten wonten ewah-ewahan kaliyan semah kula. Nanging sareng kok dumugi ning pecah kok kados-kados penandang kula Kisana, kula nyuwun tulung. Aku ora wajib nulungi kowe marga kowe manggih penandang nang ngunduh marang tanduran. Dewi. Mula kena kanggo piwulang marang para wanita ing ngareca padha kang wis padha duwe bojo. Aja nganti padha ndak sedeng. Aja nganti ngladeni priya kang dudu bojone. Mengko tundhane mundak memlakon kang kaya sira sandang. Iya bojomu ora weruh nanging Gusti ora sare. Sakabeh tumindakmu bakal sinatep marang utusaning pangeran. Ya wis tutukna lakonmu. Marga nikmate wis tok rasake jaman urip ana ngareca padha. Mula kowe dadi wanita aja sok menyelolong laku ngapusi marang priya mundak kowe ngunduk weng pakarti wis tutukna panandhangmu tadi. Kisana kula aturi ngentas penandang kula menika Kisana. Kowe kuwi sok maning wong lanang kok nganti ora iso ngulatke dhuwur. Kok mung tumungkul kaya mengkono. Tanpa bisa nglawat awakmu mung kari balung kaya mengkono kuwi kepriye? Inggih kula ngrumaosi kelepatan kula Kisana. Kula dosa kaliyan semah kula. Kula menika dosa kaliyan kanca estri. Kanca estri kula ingkang sampun kula kanthi lara lapa wiwit kathuk mung tansah kula sesakit manahipun. Mula menika bibar nyambut damel mboten ati maringi blanja semah kula.
tangan kula mumpung kula tasih gesang kepengin kula badhe muja dhateng keremenan kula. Kula menika kala mangsa inggih sak ngremeni dhateng bojoning tiyang sanes. Marambah makaping lekas lengkang mekaten kula kinten menawi kanca estri menika boten menapa-menapa ning nyatanipun inggih boten menapa-menapa buktinipun nang kula wangsul saking kisah dipun ladosi menapa mestinipun semanten pamomongipun kanca estri dhateng kula nanging kula boten semrep dhateng kesaenanipun budi kanca estri. Oleh munindakake kaya mengkono kuwi jaman isih enom apa kepriye. Oh, ngantos sepuh nggih terus. Ya semanten kok kula mangke penandang atus mekaten. Kisamak ya wis kuwi mung kari nyandang kelawan tanduranmu. Mula kena kanggo piwulang marang kabeh titah Ngarcapada inggih pancen kula pun meling-meling kalih kanca-kanca rombongan kula aja padha tumindak kaya aku ndak nglakoni kaya lelakonku menika tasih wonten kanca setunggal rencang kula namung gandeng jaring pecah iki dereng ngunduh waing pakarti ning nggih sami kalian tumindak kula mancanipun kula nggih sok merayang wonten sak nginggilipun rencang kula kala wau kula weling aja tak pacutke kowe kok nyimpen wong wedok nganti disisul bojomu barang kowe iki kakangku elinga semanten taksih ndodra piyambakipun gandrung lecek ketoprak lah wis aja ndatakake sing teraturake aku wis ora kuat nyawang kahanan Langening karang iwan laklar pandamuntan Dinongir kekunang kurung koro petan badan Priinggir mayang koro inggih ulut Kula rumaos kuwatos panah kula menawi ngantos kula pecah dereng winanci mangke gek sasar kados lekasing para sukma ingkang mapan ing pasiksan kala wau. Ingkang mengkono kena kanggo nglimbang marang kita kulut kawula ninggih. Mumpung isih urip ana Ngarcapada tumindak ingkang becik ngudya marang budi rahayu. Temeno atimu jujur tumindak karepe aja ngunduh kaya lakoning para sukma kang sira sumurupi mau. Mumpung isih urip ngger nanemo marang kebecikan kena ditembungake macan mati ninggal ulang gajah mati ninggal gading yen wong mati ninggal jeneng nanging jeneng kang arum kang ini sira bakal bisa ngunduh uruping pakarti sabab dadi ngelabmu kang becik iku mau kawula malah dina iki nggih mayang karo kita enggak daya marang Ngarcapada rewang-rewang ana ismaya nggone bakal
nyengkake ilang ing angkara murka. Dene seranane Mayangkara kita bakal ulun gandane sipating Brahmana Yekti. Sampun paduka paringi pengageman Brahmana kados mekaten ulun. Ya nggih. Sira ulun gandane satataning Brahmana utawa embane kaya dene satataning ulama luhur. Ingkang mangkono Mayangkara jeneng kita ulun paringi tetenger peparapa Reksi Amongraga. Kula pan pinaringan tetengeripun Reksi Amongraga ya pancen mengkono. Wis enggal tumeka ing sak wis wiringing praja Ngastina rewangana Sismaya nggone bakal nyirnakake angkaraning jagat. Pangestu paduka ingkang hamba suwun pepulun. Jaya jaya Wijayanti nggih duka-duka digawa ngati-ati aja kongsi keri. Aklar pandamun sarpinonder kekoneng Surum korobet padang kasor lan pasaring Purnameng kekono Simbohana wanging utungan solo Sawetara aku mapan ana ing kene ana satriya gagah-gagah padha merpeki kisana padha harjo nulinggi dhateng kapundi Sang Reksi dhateng kapundi kepareng aku bakal nila ganda kisana iku satriya saka ing endi sapa kekasihe menawi dangu kaliyan kula ngwingking saking sapta bumi nami kula pun Antareja atmajanipun Rama Kyai Werkudara kula mrika ngwingking saking Pringgondani nami kula Gatotkaca inggih yuganipun Rama Kyai Werkudara panjenengan menika sinten Sang Reksi manawa Raden dangu marang aku peparapku Reksi Amongraga saking pertapan pundi keliyang kabur kanginan mendung kebaraten titibane yaiku papan panggonanku ana wigati apa Raden Antareja lan Raden Kaliwaca merpeki marang patengganku iki wale-wale menapa Sang Reksi estunipun kula menika badhe ngupaya kegiatan Mintasraya dhateng tiyang ingkang ledha karana kula badhe mbaya pepunden kula Pandhawa dinten mangke mapan wonten ing Praja Ngastina. Ing mangka Ngastina wekdal mangke nembe ngungkung pendhita peparapipun Silumana. Kula duweni kadang kula sumarambah kawula ngamarta gadah kapitadosan. Kanthi wontenipun lumana menika tanwurung badhe dipun sraya Kurawa kinen numpes pepunden kula Pandhawa.
gegandhengan Praksila menika pandhita ingkang sekti mandraguna. Dasaripun kulina giluting kebatosan mila ujuping manah kula pengin badhe ngupaya dhateng prayagung ingkang imbang kaliyan Reksilomana. Sareng kula pinanggih dhateng Jengatika Sang Reksi. Tumadu ing raos kula dhateng Paduka Sang Reksi kepengin sanget kula badhe minta sraya ing Paduka Sang Reksi. Raden Nantaraja nuwun wonten dawuh. Banget panarimaku dene Raden mitaya marang aku bakal sinaraya kinen ngembari marang kadigdayaning Reksilomana. Pancen wis dadi kewajibaning among raga ngrata ingkang lega matar ingkang katon mendukul. Monggo nyatane Reksilomana iku tuk sumbering kamurkan wis wajib yen aku kudu ngadepi dheweke. Nyirnakake lawan wong kang watak angkara aja nganti puwa-puwa urip ora ngarep. Sanget bingaing manah kula dinesares kepareng badhe kula sraya. Ingkang manggen Nantaraja lan Raden Gatot tumuli derekno aku ayo nyedhaki Praja Ngastina tak tontone kaya ngapa Reksilomana. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken Sang Reksi. Magang jagat tuk mungup-mungup aning sapucak ing ukir merbapak bang sumirat kena sorot ing surya gunung-gunung matek Ngastina. Utamaning nata berputih bawa leksana Yai Arjuna kang wis bali marang Praja Ngastina ninggih Koko Prabu kula ingkang wangsul katon siadledhe karya katitik wis nderekake kaki Nayantaka kawula ninggih. Ya, Kakang Semar wis diaturake mangsa bodho marep kakangku. Kakang Nayantaka winantu Raharja. Nggih, sinuwun dhateng kapundi? Kakang Semar kula becik, sinuwun Prabu Duryudana dhateng kapundi? Janaka kula Bapa Guru, banget panarimaku dene wis lebda ing karya Bisanggawa Semar. Nuwininggi. Wah, jebule ya mung kaya ngene iki ta Semar.
Andhek puna kok gegirisi kondange jare dadi pamonging Pandhawa. Kaya ngono andhek puna kok Pandhawa padha yen Semar ki mati. Kowe Semar, iya. Kowe lumono. Anggepmu apa kowe nungkak krama nyang pendhita luhur iki guruning para Narendra? Nek kepengin kowe iki dijeni ya ngejenono. Nyatasi aku wadi wae teko kena ngapa kok wuwusmu tak rungokke ora kepenak. Pancen selawase Semar ki ya kaya ngene iki. Kok kowe duwe tembung upama aku mati kok diaweli. Upamane kok ora awel karo patiku ya memper sebab aku ora wano karo kowe. Nek wong nitik nyang labuhan mesti bakal ngaweli marang Semar. Lumono. Aku teko kene jare kon nekseni manunggaling Pandhawa Kurawa. Awit sangka budidayamu. Iya. Tanpa ana lumono ora ana sing bisa ngrukunke Pandhawa Kurawa. Lah, kanthi sumbaremu kuwi aku wis bisa maca batinmu. Kowe rumangsa bisa, ning ora bisa rumangsa. Saka gegeden olehmu nganggep ora ana sing pinter mung kajaba kowe nganti kowe nyingkur marang panguwasaning pangeran. Ketitik saka tembungmu. Ora ana kowe ora ana sing iso ngrukunke Pandhawa Kurawa. Lho kuwi ra jenenge ra ngetokake nek kowe iki wis ana sak dhuwuring pangeran. Lumono. Apa bener kowe arep ngilangi Bratayuda? Pancen kepara nyata. Jangka jangkaning jagat aku diwenangke ngilangi jangkaning jagat. Bratayuda kuwi apa undu-unduane wong perang kuwi yen menang dadi pindhang kalah dadi rempah. Ning kowe ora ngerti nek perang gedhe iki ora mung Bratayuda tok kuwi. Siji Sarikuda Palaga kuwi ya perang gedhe. Kaping pindho Pamuksa kuwi ya perang gedhe. Kaping telu Gujali Suta kuwi ya perang gedhe. Kaping papat Bratayuda kuwi. Sarikuda Palaga Pangeran Rati Prabu Rama lan Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka wis kelakon. Pamuksa perangi Ratu Ngastina Prabu Pandhu tanding lawan Ratu ing Pringgondani Prabu Trembaka ya wis kelakon. Gujali Suta, Gujali ki wong tuwa Suta kuwi anak, perangi anak karo wong tuwa besok bakal kelakon. Manut jangka kang tak waca iku yudane Ratu Ndarawati lan putrane Nata ing Prajutresna Prabu Boma Narasura kuwi ya bakal kelakon. Bratayuda kuwi yudaning Ratu Ngastina Prabu Duryudana lawan Pandhawa kuwi ya bakal kelakon sebab iku mujudake perang suci. Lah nek bisa ngilangi Bratayuda kena ngopo kok Pamuksa ora tok ilangi, Sarikuda ora tok wurungke kuwi aja semekean, banjur nyumbari bisa ngilangi Bratayuda. Malah kepara kowe kongkonan karo muridku, aku arep mok pateni mung arep dienggo tumbal. Lah ki aku ki luput apa karo kowe, dosa apa karo kowe, Kok kowe arep mateni aku kuwi? Apa wis sak mestine ngatasi kowe pendhita ngaku Brahmana kok arep ngilangi nyawane wong iki terus pendhita cara ngendi kuwi Kowe kok demen ganggu kamardikaning liyan, Lumono. Pedahe apa kowe disorban dicobai kaya ngono kuwi? Kok ijek tumindak kang ora nurut marang weton bebener kang ngono. Lumono kowe iki pendhita, nek wis ngaku pendhita ki ngregem piwulang suci. Nek wis ngregem piwulang suci ki kudu sing apik lahir batinmu. Aja nganti kowe kekudung piwulang suci. Mung sabab tok nggo golek klimis sing ape blendruk ing wetengmu dhewe kuwi ora paedah ku ngadep rino kene Semar aja ndadake sing tok uwus bakune kowe gelem nekseni manunggaling Pandhawa kelawan Kurawa apa ora manunggal karo ora ki ora mung gemantungno tanganmu ning gemantung karo sing nglakoni kabeh kuwi Waton Kura bisa ngowahi tumindake ora sak nganggo dapurmu iso rukun Pandhawa Kurawa kuwi
kaping pira ngestina tekan pendhita kuwi. Pendhita ki sing asli ngestina ki mung ana 3, 1 Bisma, 2 Durna, 3 Kerpa. Kuwi sing asli. Lah kok kowe pendhita kluyuran nyang Praja Ngastina kuwi ya? Lah apa aku tak kira sulap nyawang dapurmu, tak kira ora ngerti nyawang karo kahananmu kuwi ya. Paman sengguni mlayu-mlayu mengkas tinggil gawe kaget ana apa paman? Aduh, yer ketiwasan sinuwun. Menika ngalun-alun geger. Geger napa? Menika wonten lare 3 barang ngamuk. Petetan-petetan dipun bedoli, peken-peken dipun bibaraken. Tetaneman mapan wonten taman dipun norak-arik. Kathah para kura ingkang sami tumandang parandene sedaya sami kawon. Waduh, dudu karepe dhewe. Priye paman para kura ora bangkit nyekel wong kang bareng ngamuk kuwi wong edan wong waras. Kula piyambak boten ngertos. Lambung sumbar macia-cia ingkang dipun sumbari Sang Reksi Lomono. Lho, nyumbari aku. Inggih. Lah kuwi. Kuwi Lomono, kuwi ngrumaksanana kowe. Bocah edan kok nyumbari kowe iki pendhita ora diperbawa kowe kuwi. Baranjana, lun kula metu njaba ayo nyekel bocah kang ngamuk monggo kula dherekaken. Kakang Semar, kula sinuwun Prabu Punta. Jroning penggalih padha lawan Kakang ya mung tumindake kang beda ing antarane Punta lawan Kakang Semar. Pancen kudu ngoten. Kudu isa mujudake manunggaling kawula Gusti, kawula kula Gustinipun sinuwun. Cacaning kawula beda kaliyan sinuwun utawi Gusti. Nanging ingkang baken setunggal ancasipun memayu-ayu jagat memulya titah ngarcapada. Kakang Semar sakutuhe jeneng ingsun percaya marang Kakang Semar. Nduk ditonton awan kaya napa babar lakon iki. Gawe geger pancen kapanyata jenengmu sapa? Aku Cakrawangsa, Cakrayuda, Cakrajiya. Kowe wani ora arik kahananing Praja Ngastina pancen tak jarak. Sapa nesu tak tandangi, sapa ngamuk tak tandangi, sapa ora trima tandangi. Karep warep apa arep golek menungsa jenenge Lomono. Wis ngerti apa durung? Durung, aku iki Lomono. Mati dening aku.
Sari reme blom mulane anu ya mulake dalan ora mung ya lagi apes kok piye iki mandeg kok ngebruki cengel lho menawa gareng inggih sandange pundi wah wis bola bali derajat krokot ki ndelalah diwenehi ngepot meksa melorot disandalnya apik-apik kok ting purucut mesti didol iki mesti wis mesti wong gaweane main ngono kuwi mesti gitu lho areng apa reng wah murup ati alah wis menengo tiwas murup kowe iki kowe kok wani karo Sinuwun Mandura ki kemanenmu ki ning endi wong ora apa-apa diloke kalah main adol sanggangan kok karepe dhewe ngilani karo Cipta Gareng ora wis lek lan liliya nalare priye kok sandangamu ora ono ki piye kula sampun dumugi Ngastina Sinuwun ketemu kang Lomono sampun syaratmu priye ketemu kang Lomono wah sampun maneka warni-warni pokoke kula ora arek tamanan Ngastina kula bodholi petetane pasar kula bubarke kok terus Lomono majeng wah ngene ku bareng ora ini Lomono kula kudu nugel gulune kelampan kula Bandayuda tandingan Lomono pun gawe gelap sayuta ica sanjangan kula lajeng kula dumugi ngriki menika oh kalah kok tawon Petro priye wah semanten ugi sinuwun pan gadah gelap sayuta piyambakipun kalian muridipun pun baran jero majeng kula tandang kula platok mawi bendho ning kula kedawan gelap sayuta nggih dawuh dumugi ngriki sandangan kula ica ya kalah tawon Bagong sami ning kalauke aku guru Kang piye to iso ngemut raine Lomono kok kala-kala wis pah nganti kopoh ae wis rai tekan nggon gulu lak embut cangkem iki sepira kok iso ngemut sirah iki aja to sirah lemari kelebu lemari sepeda tep oh tep kok diulu wis ora karuan dijombani ngono kok padha kalah wah nggih niku pun bareng rumangsa menang kalih kula niku sumbare pun berbegi kuping menawi kula kok dipun jombani sinuwun sekalian buktinipun wah Lomono le muni-muni oh wong telu wis ora pedah kuwi nandhange ayo botohmu kon rene aku ngerti kuwi Ratu Mandura Prabu Bayadewa jare kondang ratu bebantening tanah aja tak wah mati telingaku pancen legan golek momongan kok Petro iki lawong aku ki ngedem Koko Prabu tak aturi sabar wiwit sore tak dem lho kok tok panas tok umupke iki kepriye bocah Rek apa Petro gumoh iki
Lah iki gitu laba-labane sarungku. Ya wis ben mundho wing pakarti. Kok ora duka, jumangkah jejak karo raine Petro nganti perot kaya ngono wis. Ora nulungi aku. Wah, lele. Kedupak sikile kok nganti muka. Oh alah. Piye le nek ora nyeling piye kowe, Tru? Alah, Tru, ya wis panjenengan tekan semene pestimu ya wis tak lilakake. Aku lilangi tangalah. Ya wis muga-muga lepas paranmu jembarang kuburmu. Nek panjenengan iso urip ya sengko Mbak Yu tak openane. Ayo titenono. Lho urip. Mangsane Mbak Yu anyar iki arep opene. Untuk karep kedatangan selalu mantul kanthi bukan mantan ngono. Sewa tak kowe jeleh urip nyuwari polonte wae. Ya, bapak ning karo polonte. Nanti maluput ku apa kok kowe molo aku. Tak gendong kok indit. Jane wis tak sabar ki wis sore. Nek maksa kowe nyumbari polonte. Le nyumbari ki sapa kowe? Aku ora nyumbari aja goro. Ana sing kandha. Nek kandha sapa? Aduh jangkep parah. Petruk bangsat. Goleki gawean wong. Aku ora apa-apa kok dikira nyumbari. Aja ndatakaken selaku. Mati ditangani Baladewa kowe. Sampun matur to diaturi sabar wae ora kersa. Lah wong Petruk kok digugu ngamuk karo Ramana ning ora urung ya kalah. Kalah ya ben. Iki sapa kok ana pandhita iki? Inggih sinuwun dangu kaliyan kula nami kula Reksi Amongraga. Reksi Amongraga nggih paduka sinten? Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Aku Prabu Bathara Kresna. Nuwun saking pundi? Aku saka negara Ngastina. Nandhangi mungsuh jenenge Lamana. Nanging kalah. Sira iku saka pundi? Kula menika keliyang kabur kangenan. Sowan kula wonten ing ngriki menika badhe nyelaki negari Ngastina. Wigatine kula dipun seraya kaliyan Raden Antareja duwen putra kula Raden Gatotkaca kinen mangsulaken kaliyan Pandhawa. Wah, jumbuk karo aku yen ngono. Yen ngono babar pisan, aku tulungono. Inggih. Lamana mboten mengsah paduka piyambak nanging menika mengsahipun pun Amongraga. Karana piyambakipun sumbering angkara, mongko kula gadah kewajiban ngicali angkaraning jagat. Mila sampun kuwatos mondos kita lenggah mangke kowe kabadhe nrenggulangi pelumuk.
Aku amung raga kowe sapa? Prabu Baranjana. Arep apa nyirnakake Resi Lumana? Murid Ayana mati dening aku. Anoman gunung mudhukno. Sing dadi Baranjana aku kok man aku godhoyetmu. Aku ora pamrih. Wis ping pira goro-godho momong aku. Godhoyetmu ora minggat tak bruti gunung Ungkal. Wis trima aku bali wae nyang Sapa Bandang. Semar kowe aja melu ganggu gawe marang aku, semingkir aku arep nyirnakake mungsuhku. Lumana mungsuhmu amung Sinuwun Baladewa, Semar ya mungsuhmu. Kowe lunga saka kene apa ora? Nek nganti ora gelem lunga, tak gecel urip-uripan. Aja tak kira Semar ora weruh, dadak nganggo jubah nganggo pendhita ku kira iki Bathara Kala ngono. Kula nyuwun pangapunten Kulun. Lakare kula ingkang dados Lumana kala wau. Kowe mengko karep apa? Kok nganti mimba pendhita barang?